panjenengan awit kula tansah ngrantos rawuh panjenengan ing Taman Kaputren. Kula rumaos kapang lan lajeng kados pundi pawartosipun rikala semanten yen pamit dumateng kula ing pasamuan Wikramayuda Kang Mas. Inji puntenane pasamuan Wikramayuda. Sang Rama Wijaya ya Raden Wijaya sing dirembuk bak paman banyak itu. Mesti dhewe kowe mangerteni ana ing pendhapa agung. Kang nalika semana paman banyak ide kapocot palungguhane kaseblatake jumedemung Atmanegara ana ing semana. Pun Kakang pasamuan Wikramayuda ninggalake pun Kakang tumuju ana ing gelang-gelang kedhi pinanggih Kanjeng Rama Jayakatwa. Inji salajengipun Paman banyak diruntek ati. Menehi nawara kawan Kanjeng Rama Jayakatwa. Yen Singasari ringkih. Iki bakal kedadian perang antaraning gelang-gelang lan Singasari diajak. ento kedadosan perang anak Singasari dalah gelang-gelang. Nek menika milih senopati pundi Kang Mas? Iki sliramu sing tak King menapa mboten? Mawi kula Kang Mas sarujuk sanget yen kula menika madeg senopati sak ngajengipun gelang-gelang. Saramo Dasar kula matur awit yen ing Singasari namung dumawah putra mantu. Mawi to ing gelang-gelang niku putra Kang Mas. ya Inji aja salah ing panompo. Denane pun Kang Mas temen ing Taman Sari kene. Bakal jaluk pamit lawan siram. lenipun Kang Mas. Kedadian perang Singasari lan gelang-gelang aku bakal maju senopati ing Singasari diajak. Kang Mas. Kepenak ora karo wong urip enak lan kepenak karo keluarga anak lan bojo. Kang Mas Adaraja awit pengatus katipun nalika tanah Menika karo pangwaksane Gusti Kang Adaraja. Omah aku mukti pancen iku sing gak jaluk. Kakang Kanjeng pamit pun Kakang pamit pasti dia Apa Kang Mas jaran goyang ora kelingan? Dawuh Kanjeng Rama Jayakatwa yen to campuh perang antarané gelang-gelang lan Singasari
Sayar Daraja madheg Senopati ing Singasari. Yai Agaraja, Kang Mas Jarandoya, pancen rikala ana ing pendopo gelang-gelang. Kanjeng Rama nate ngendika sing kaya mangkono kelawan sliramu. Nanging sakrane nggonku ketemu kelawan sliramu ana sak tengah ngraranggono. Ora teges pun Kakang. Iki madeg pinangka dadi senopati perang ana ing glagah pira. Yo mergo pun Kakangmu didhawuh saka ngersa dalem. Kanjeng Rama Jayakatwa ing gelang-gelang. Kang supaya ngripih kelawan sliramu. Wektu dina iki ayo Kyai. Bebarengan yang kuyung apa kang dadi lekase Rama Jayakatwang ngrubuhake praja ana ing Singasari. Yai Agaraja. Kang Mas Jarandoya, Yai Agaraja. yo kene ora pelo pangucape Kang Mas Jarandoya. Supaya aku sabelo Kang Mas lawan Kanjeng Rama Jayakatwa. Mangerti yo Kang? Ardaraja putra mantu ing negara Singasari. Putraning Kanjeng Rama Sri Kertanegara. Upama kelakon aku sabelo Kanjeng Rama, piye nasibe bojoku Kang Mas? Yai Agaraja. Tenane apa kang dadi dasar komaton? Sadurunge Yai mukti wibawa ana ing kraton Singasari. Yai iki pinangka dadi manggalaning prajurit ana ing gelang-gelang. Kang nate ngucapke sumpah ana sak ngisore gapura sinebet urang. Sineksenan marang Punggawa Praja Sentala Dalah Nayaka. Nanging yo kene Yai. Bareng kelakon campuk perang Singasari lan gelang-gelang. Yai Agaraja dadi satriya balik kapara merangi wong-wong ing gelang-gelang. Mongko Yai. Sapa pangarsa ana ing Singasari? Sri Kertanegara. Yo maratuwamu. Sri Kertanegara dadi ratu. Babar pisan ora nate migatekke marang uriping kamu. Isine mung tansah nguja waragan, ngumbar hawa nafsu lan tumindak tur angkor. Mongko jeneng dadi pangarsaning negara kuwi kudu duwene watak telung perkara. Wataking bapak, wataking guru, lan wataking pemimpin. Ewon dene wataking bapak. Bapak mimono kudu adil nggone peparing marang putra-putrane. Apa maratuwamu Sri Kertanegara kaya adil? Ora. Babar pisan ora, Yai. Dene angka loro. Wataking guru. Guru kudu bisa ditiru lan digugu sarta mintrake marang anak didike. Apa Kertanegara kaya bisa digugu lan ditiru? Babar pisan ora. Kang pungkasan, wataking pemimpin. Pemimpin kudu duwene watak ambek adil para marta, berbudi bawa laksana, welas asih mring kawula. Nanging apa yen atuh babar pisan kali. Babar pisan ora duwe watak sing kaya mangkono. Mongko jumbuh marang Pawgrenga Kapacak. Ing ngarsa Suntalada, ing madya mangun karsa, tutwuri handayani. Nanging apa yen maratuwamu? Ing ngarsa Suntalada, ing madya numpuk bondo. Kang Mas Jarandoya, Agaraja. sing duwening sumpah ora mung prajurit, senopati lan tam-tamane negara. Kanjeng Rama Jayakatwa lungguh ana ing dampar Maesandanu uga kasumpah Kanjeng Rama Sri Kertanegara sak ngisoring gapura Sinipataurang Sineksenan Nayaka Praja lan tam-tamaning negara. Uga ngucapake sumpah kang diarani catur prasetya. Kang angka 1 Bayangkara Haniku Ginung Prapti Dina. Kang tegese salah sawijining prajurit tanpa negara kudu ngegongake marang negarane dhewe. Apa Kanjeng Rama kaya ngegongke? Ora. Bayangkara Haniku tansah tresna. Salah sawijining prajurit kudu bisa tresnani marang sapadha padane. Apa Kanjeng Rama kaya tresna? Ora. Bayangkara Haniku hangenyahake mungsuh.
kang tegese salah sawijining bupati tanpa negara kudu bisa ngilangake musuh sak jeroning negara uga sak jabaning negara. Bayangkara haniku Setya Aprabu kudu setya tuhu marang sesembane Kanjeng Rama Jaya Katwang kae isih sedulur ana ing Singasari andhan Singasari ya gene ora setya tuhu marang Kanjeng Rama Sri Kertanegara. Yai Adaraja nganti Kanjeng Rama kepengin ngrubahake praja ana ing Singasari merga rumangsa pingget sajroning ati sakwise Kanjeng Rama mangarteni marang lembaring sejarah kang wis kawon ana tetembungan yen tatuning raga kuwi gampang ento tombo nanging yen tatune rasa bakal digawa nganti mula-mulan ira mula Yai Kang Mas Jaran Goyang Adaraja kapribaden negara prajurit lan prajurit dulur lan dulur kudu iso dipisah. oh dadi kaya ngono tembungmu Yai Adaraja rasa tanpa guna konku paring kelawan kowe iya yen setiamu mantep lan madem kuwi ana dadi senopati ing Singasari sing dadi musuh itu sapa aku pribadi atau setiamu makan ini sekarang
Sampunipun kula panjenengan utus ingkang supados mapaki prajurit saking Mongol ingkang dipun pandhegani dening Senopati Mainji. Pikantuk wedal samangke prajurit saking Mongol sampun bali wonten negaranipun. Wis padha kalah. Sampun salah. Satu orang kerajaan memegang pati Duida Bapak ang melayani jujur ayo sulu perkara siji tulung rampung kesuda perkara maneh atine bojo Wardaraja aja tok ketuli malah kapolo putune kowe mesok tumuy jalaran Wardaraja kowe mantu dinasih depani bumi aji ing Singosari kena kowe getun ing sawetara ya coba pusaka kang tumancep ing ragane garwamu jupun Jebul layang Arakani sabda katimbalan dawuh diwarake marang kawula ing Singosari pasang bandera sak madya saka tandha pakurmatan marang mantuk Wardaraja sedikuan kelampah kejaba saka iku mengko yen Wardaraja dipendhem ana ing bumi Singosari kudu dirasake Kijing Mas ya jeng amanur paragan tenane iki layang saka sop tuwuh pitakon coba tak waos ora duit kowe rada adoh saka layone garwamu Wardaraja jebul iki layang saka Jaya Katuwah kadang KIP-ku ing Kabupaten Gelang Harapan sabda kabeh wae ekonomi dangetno ya ndak waose layang saka Adipati Jaya Katuwang mbok menawa ana sambunge lan gugure mantuk Wardaraja mong sethithik cacatira
Sampun ampun. Barangkali Sabtu katimbalan dawuh Sri Prabu. jebul Jaya Katuang Saandhan wis wani mlebu ing kedaton Singosari. Leres nopo atur panjenengan. Barangkali Sabtu katimbalan aja manggon ing kono. Ngaliya ing sakiwaku. Jaya Katuang, Kapas Prabu, bener kowe sing ngripta Nawala. pancen kula ingkang ngripta Nawala. Kejaba saka iku gugure menantu utawa mantu. Bener kowe sing jalan. Pancen aku sing jalari. Ardara Jawati. Jalaran tempuh ing perang Kediri lan Singosari. Jaya Katuang, yen kowe lali ndak elingan. Kok nganti kowe mentala merangi Singosari. Kudune kowe eling Purwomadya lan Kusara. Kowe lenggah Naradika ing gelang-gelang. Kuwi merga saka Pali Mermaka. Ora mungkung Putri Triman Tru Bali kuwi uga saka ingsun. Sing ana telu putramu Ardaraja dak mau kelan Nara Duwita iki merga saka ingsun. Ning yo kene kowe wani marang ingsun Jaya Katuang. Kapas Prabu Kertanegara. Jaya Katuang. Nek sampean lali tak elingke. Rikala aku nampa bumi gelang-gelang. Sangka wersa dalem Rama Ranggauni ya Mahapanji Suminenga. Sampean nampel ing semua panjenengan boten nila menawi kula nampi bumi ing gelang-gelang. Ingkang apa kalih? Kula niku turune Dadang Gendes. Dadang Gendes disedani Kenarok. Mongko Kenarok niku luhure sampean. Gelem boten gelem. Kula mangertosi lari maning sejarah. Kula tetep putito sedane luhur kula Dadang Gendes. Jaya Katuang, mama ompripatmu. Yen kowe ngukih lelakon kang wis kawur. Teges kowe ora ngerti bebudening liyan. Yen aku mentolo lan kowe, Jaya Katuang, sepisan kowe ora bakal nglungguhi dampar kencana ing gelang-gelang. Ning yo kene kowe mentolo karo Yen aku ora mentolo kelawan kowe, Ardaraja. Teges aku anak sing ora tanggung jawab marang wong tuwa sedane dikrenah dening liya.
Kertanegara mati. Loh. Negara Singosari komplang. Paringon aku bakal dadi ratu ana ing Praja Singosari. Aku jejuluk Prabu Jayakatua. Nanging punjer pemerintahan ora dumruk ing Singosari. Ajawa Putih. Boyo Kediri. Ayo boyo Kediri. Paman, Garwaku diajak kaya tentu. dipun boyong Kakang. Yen kaya ngono sing jalani sumber perkara paman Jayakatan. Tak lombok. Menapa panjenengan tindak wonten ing gelang-gelang Kediri sampun penggalih sekali tirtane Sampun Paman Genso. Nuwun sewu Raden Wijaya. Kenang Mboten ateges kula menika ngasuraken kegiatan panjenengan. Nek kula aturi priksa. Monggo dipun timbang kegiatan Singosari lan Kediri. Titi wedal menika mboten wonten menapa-menapa wonten ing gelang-gelang Kediri. Menawi panjenengan kelampahan tumapak wonten ing gelang-gelang Kediri, kula upami akan sulung mlebu geni kutuk marani sunduk. Menika leres Ramawijaya. Kakang Napa panjenengan menika mboten kemutan? Laskar Singosari kantun kalih welas cacahipun rakyat. kejawi saking menika. Menawi kesondar atur kula. Panjenengan lan sedaya kula wangsa laskar ing Singosari nilaraken negari ing Singosari. Prayoginipun tumapak wonten ing kersanipun Buyut Kudat. Nyuwun sabiyantu lan kilurah macan kuping. Kula juwurun napa ingkang dipun aturaken paman Kensora. Menawi kanthi margi ingkang kados mekaten panjenengan saged balikaken kajayaan wonten ing Singosari. Paman Genso. Inggih Kakang nampi Kakang Rumbola. Nggih. Sumeplong jroning patos kula wit saking panggen becik. Nanging saderenge jumangkah wonten ing Pandhawa. Monggo dipun rukti langkung mriku. Monggo